Yo. Ya, semangat yuk. Kepenak. Sing mboten kepenak niku peragane. Kok iso? Nggih nawa gending cukong niku ibarate wong angen to. Nggih, cukong. Nah, Cukup gundulmu. Iki ngono gendenge cukul. Wira bleset. Tukung iki tekan angen bebek kae. Angen bebek. Lho, kita iki enek bebek wedok, bebek lanang kok ming wek-wek ming nembang tok. Ayo karo gerak no. Karo gerak iki bebek wedok kowe iki jan kan. Terakhir mau piye? Kresi terakhir tembange kresi. Betul sing neno ne sing terakhir. Arepe wek-wek iki mah lho. Sing ngadangi Mbak Sri Mandraguna sehari-hari bebek setuk wedok. Awakmu bebek wedok ya agresif ngono lho. Nah, lah kan aku yo bebek wedok yo dulu. Kowe iki kok bebek wedok, aku nyontoni dhek sik iki lho. Kowe sing bebek lanang, nek wis wek terus wek gitu ya. Wek. Bebek lanang ndang respon. Wek terus wek ngono. Nang ndure ya. Wek terus mudun kewer. Mikir kewer barang iki ngopo kok. Sing terakhir ngono ya. Ya. Sehari-hari bebek setukang Madep rene awak madep rene. Wek. Ojo mendek. Ayo. Arepe tak wek kowe. Lho kowe ndang wek. Wek lah. Wek lho kok kono ngendok kok. Kowe iki. Wek ya kok kono ngendok. Suwi nek ramu. Lah iso wek lho. Kudune ndang wek. Mak, Bang, Dawa. Nggih, enten pamundhut saking Pak Sukamto kedawi ngersakaken ngimpi. Ugi ngersakaken sesideman. Pancen Pak Kamto piyayinipun budaya saestu, Mas. Oh, saestu. Bendalu nggih sok aktif mirsani panjenengan. Minded sanget. Dados wong budaya kuwi ora kok kudu duwe, Mas. Nanging seneng riyen. Nggih, tur hebate. Kula sakanca sampun dipun rampungi. Niki wau amplope nggih enten artane. Amin. Nyun gending sesideman kalih nyun gending ngimpi. Nggih, saking Bapak Sukamto. Matur sembah nuwun lan ugi dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika mirsani ringgit. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, waras, kathah rezekinipun. Amin. Lah kuwi sing ngesor mbok waca kuwi. Keluarga Pak Sukamto. Sukamto apa enek terusane. Pangapunten Mas Cahya Kuntadi. Menika wonten tali asih. Nggih menika arta 700 kagem kru Madangkara. Sembah nuwun bukan, Nduk. Alhamdulillah, yo ngene transparan. Ya, transparan. Awet nggih to, Mas? Jujur. Nyambut gawe iki padha kesele, padha kringete ya. Tur amanah lho kuwi. Berapa Om ini tadi berapa? 700 ndak adai. Loh. Jenengan tulisannya 700 lho, Pak. Amplop tok. Sik to iki mau iki urung tak buka, sik nutup ngene iki lime sik kelet ditampani karo kluthuk. Kok iso nyalahne aku iki lho. 700 lho isine. Niki wau king pundi? Kongkone Mas Cahyo. Mas Cahyo, panjenengan saestu mboten ngasta. Ah, demi Allah kula. Ngopo lho ngapusi. Iki ana artane lho.
Engko ge ceblok. 700, tulisannya 700 lho iki. Ceblok ning jari ngono, Bos. Ora enek iki mau layang beda iki sing iki kok. Niki lho, saking Pak Kamto nyuwun gending ngimpi. Lah sampun kalian sesideman. Kagem masyarakat Karanggayam. Saking Bapak kami tuwa. Salam sugeng amirsani. Mas Cahyo Kuntadi wonten tali asih 700.000 ki lho bawa ora. Nggih, ada tali asih 700.000 untuk Madangkara dan 500.000 untuk Mbak Winong. Lho, kuwi lho. Sik to, iki kok kowe aja sembrono lho. Oke, kleru tulisane. Iki zaman anu lho iki. Kok ge anu tulisane kena banyu ndledek ngono ki. Ndak iki 700.000. Lah wong 700 kowe aja sembrono lho. Awake dhewe diparingi rezeki karo Pak Kamto piye carane amanah itu dilaksanakan dengan baik. Iki usume iki usum wong bebayani kabeh. Ketok lap kasus langsung. Ciduk tenan. Duit kaya ngene nganti dijupuk ora ndayani apa-apa, marai penyakit ora. Wong niki kanca-kanca mesake padha-padha meleki. Lah kaya ngono kuwi. Mangsane, ayo balekke. Lah, tenan to. Kok gowo to? Oke, tulisane ndledek ngono. Lho. 700.000. 700 loh. Iki lho, Dak. Iya, 700.000 untuk Madangkara itu loh. Dhewe mek 500 tok. Jiwa kejujuran iki kudu ditata. Kok picek to mek iki tok. Lah wong sing nggawa sampean kok arepe maido kancane. Ayo. Ora sampe-melu. Nah, 700.000 kok. Panjenengan mboten ngasta to. Sumpah kula mboten ngerti kok. Mungkin sampeyan iki tasik lim-liman. Dinggo Madangkara lho, iso. kok diambil. Aja ngisi-ngisi asmane Mbak Kamto. Iki kok lek tak tampa malah dadi perkara. Wong duwe 700 dadi 500 iki ora aku. Pak Kamto biayane jujur, ora kok ngapusi. Ngawur kowe iki. Sumpah to, tenan. Mbah. Oh sing buka kowe salahmu. Iki seksine kene iki di video lho, video lho. Lho, di video lho. Lah kowe ra video ki video pokoke sinden kok ya. Mangsamu. Ayo, nyun sewu Mas, kesanipun tanggung jawab. Ngundak kulino kaya ngono kuwi. Yen pangapunten Pak Kamto. Lho, nyapa kok urusane arep Pak Kamto iki? Timbang kula dikeroyok niki yen tambah 200 Pak Kamto niki. Ngawur, ndak oleh ngono ki lho piye mung mbok parane nganti sing 200. Ngawur apa aku mbok kon ngemis lho ki lho ora nek tulisane 700 kok tuapuk ngene lho. Sale dhewe sampean kok ya manut. Lho pancen sepelane ngono. Ayo, ono sesidipan nggih Gus. Nggih, men dibawani komplit. Monggo. Yang bawa siapa, Pak? Kamu. Mboten Om Kluthuk aja. Kamu bawa seolah-olah kamu itu terpesona dengan saya. Lah ceritane iki apa? Kisah cinta antara seorang kaya raya, Mas Kluthuk, sampean seorang sinden. Nah, ngono kuwi. Dadi kedalan karo aku. Heeh. Sing didani apa rupane kaya bletok kaya ngono kuwi. Paribasane ngono lho, Pak. Ora enek paribasan kene eneke pari utuh kuwi lho. Paribasan kok iso. Bawa nduk. Ya nah. Sing wedok ya tole. Wiwitane ora gagah blas ya ngono iki. Satriya sing gagah. Sugih ki bebas ngawur iki ya. Mosok senenge kalih niki, Pak? Hah? Senenge kalih. Lah nek ya iki lho, ora. Wis to meneng lek gelem rabi karo aku tak jamin saulan. Sugih. Kadol kalungmu ya. Wong adol-adol kowe mbok sombongke. Sugih ku ya. Ya. Anderek sang beke Ngono ki karo ama. Diajeng. Wong melarat tok mate wong sugih ya. Ben paling Sing larano kan. paling tidak ki ben ngerti. Sing edanan kae kok warai aku yo gendeng ya. Tukang Mas Jokludu. Dagang Mas Jokluthuk. Nyapa? Ya, Kowe galak men kok kakek ciu lho modelmu. Sing biasa ngono lho, datar. Wong sugih ki bebas ngraglem liyane lho iso. Waduh. Wah, ya aja semena-mena caramu ngono ya sida didemo tenan. Rada lah ngalem. iya. Sopo sing demo? Wong tuku di demo. Lah nek tuku terus ra bayar mbok tinggal ngalem. Mas Kluthuk. Mas Kluthuk. Rada ngalem, Nduk, suaramu rada. Mas Kluthuk. Apa? Sejatine aku tresno banget kali panjenengan lho. Jatine aku tresno banget karo panjenengan. Ya apa? Kalem. Ini malah kaya sembodro.
ngono jare kon endel. Sejatine kula tresno kaliyan panjenengan lho Kang Mas. Ya. Sejatine kula tresno kaliyan panjenengan lho Kang Mas. Padha. Kira enek pembahasan sing indah ngono lho, aja dry text ngono lah. Padha. menawi kula tresno. Jajal, aku pengen roh sepiro gedene katresnanmu marang aku. Tresno tembangmu. Ora bagus. Ora bagus. Kakang Mas Kluthuk. Kakang Mas Kluthuk. Mbok rodok nyedak rene to Kakang Mas. Mbok rodok nyedak rene to Kakang Mas. Aku suwi ngono jajal. Aku suwi lho Kang Mas. Aku suwi lho Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ngono to? Suwi rambut cedeki lho Kang Mas. Suwi rambut cedeki lho Kang Mas. Iya tak Kapan lho Kang Mas? tak cedaki Cahayu. Aku uga kangen karo kowe Nah sayang. ngono. Napa menika estu leres? Napa menika estu leres panjenengan kangen Aku ora bakal cidra yen mung kowe sing tak tresnani ya mung kowe ora ana wanita liya sing tak tresnani, Cah. Iya. Ngono ya. Hei, iya. Lah kok malah koyo ngombe jamu galian ngoseh. Wah, Kan aku kepo ya. Ora Ya. bagus. Supraida. Kang olah budaya. garwaku Dalem jebol ana kene papan dunungmu, iki jane gandenganku sing ndi to? Awakmu ki critane ki sing nukui wong akeh. Kaya panganan yang dituku. Oh, masih tanggapan to. Tanggapan iki lho, tanggapan. Oh, alah sing ngejob. Iya, iya, Sing job, sing job. Sing dadak ning ngisor. Balik ning dhuwur, bocah ki. Oh, aku enggak ya. Nah, Ya ampun, Ya ampun piye tak angkat ta? iki rasane. Lho kok kaget. gandul. Kaget banget. Ya, enggak apa-apa. Tembak dulu kamu nanti. Someone Aku menyang kutake bendarna traske yung Ngono kuwi awakmu dadi abdine ngersaken apa ndara? Lho iki bendara terus kayuyung. Kuwi ndara dicepake cawisane. ngesaken menapa bener? Nah, ngono. Menapa badhe ngunjuk teh, teh, kopi, menapa niki? napa? Teh. Teh, kopi, kopi. menapa niki? Niki napa kok ngene iki maksudnya? apa? Susu. Oke, susu. Kok Napa ngono kula lajengaken teh gandul? Gah aku nek kuwi kudu teh gandul. Aku jane sesuk. Dipaksa ya ta. Tenang. Selendang kuning kang saking ukir Pasti, Nduk. swara kurang pramana ning wases angungrum angungrum marang bendara Iya. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis Masuk. Oke.
terus tresno sesideman.
lenggah kakung Jawa Putri. Pinanggih malih kalian paguyuban ketoprak Madangkara ingkang sowan wonten laladan Trisana babatan Ponorogo. Dene ing dalu samangke jumbuh kalian hajat niatipun Bapa Sukamto ingkang miwabda putra Margyasiwi. Magepokan kalian kasedhian lan katresnan pramila ketoprak gaya baru mempersembahkan lampahan Sri Tanjung Sito Pakso. Tutik, tutik. Barbar iki lho. Nganti isu ngono terus ora. Ketoprak bergedes ora. Kudune tok terus mbok suwoke wah, bablas wae. Lagi iki dalang nyolong kentongan lagi. Lah ora ngono ora ndang kok suwok-suwoke mesakne sing nabuh kuwi ora. Ora mantep rame ya iki mekaten rame ya. Panjenengan serempet njur suwuk. Oh iya. Nah, Ya aku kulino ketoprakan kok dikandani. Iki gatekne tuk lek ngentongi ngene iki. Ale enak ngene iki. Siap. Si Tanjung. Kang Mas sendika dawuh Kang Mas. Enak ngene iki. Ing papan kene aku keprungu kabar surang ngepenake ning taling aku. Si Tanjung. Kabar menapa Kang Mas? Penak ngene iki. Aja nganti kowe gawe gelaning penggaling pungkas. Saestu Kang Mas kula mboten nate gawe cuwo panjenengan. Saestu. Kang Mas, rewangi golek tumbaling plojok. Jur ana kedadian sing ora kepenake ana ing penggalihku. saestu kula mboten mangertos karo panjenengan kedadian menapa Kang Mas. Nanging kedadian sing ora ndak kepenake banjur ngono kok jare penak. Seramu Kalah gagas. Pon bar-bar wis. ana ing parigolan sak bregadianing prajurit yen mangerteni Gusti Prabu Sradikrama banjur wis kersa cemondhok ing papan kaputren. Gage kowe kandha. Saestu Kang Mas mboten nanten kedadian kados menika. Nanging Stowek barang dolanan kentongan malah. Ben greget ngono lho. Greget kene omong taktuk. Kene iki ben omong sik ora ngomong luar tuk taktuk jan ku. Siswa budaya. Tapi ngene jenenge kekerepen kentongan elek. jenenge ngrusaki gawean kok Mas. Tak kira ki ya
mboten bleset jenane. Diajeng si Tanjung. Loh. Malah tadi tukang parkir. Rek, Pak Yoyo kayak tukang parkir to. Sebentar. Jan iki anu Apa kuwi? Anu kok cah cilik sih. Mau semprit-semprit aku dhewe lho, ngopo lho. Ah dhewe iki ning kene ngomong iki lho. Ning ketoprak biasane sing nonton akeh parkire akeh kan dipotong iki sempritan. Butuh kok iso. Diajeng. Ben tertib. Sik. Bos. Woi, Siapa tak? iki lho. Ya kene Mas. Langsung nguyuh kono penak. Niku arep pipis. Udah stok nih ngurusi yoga nih Mas. Penting ora ditonggone engko. Diajeng si Tanjung. Sendika dawuh Kang Mas. Yen nganti ana kedadian sing bakal gawe wirang pun Kakang, ora bakal aku meni pangepura marang kowe. Diajeng si Tanjung. Saestu Kang Mas. Kula mboten nate tumindak neka-neka. Kula menika wanita sing bekti kalih priya. Kula menika priya sing wanita sing setya kalih panjenengan. Nanging kedadian sing ora ndak kepinginake. Banjur kowe tumindak sinisian. Antum katresnan, Aja kowe goro ana sing Pak sak pangpan kowe. Kang Mas menika namung isu gosip sing mboten bener Kang Mas. Niku namung isu tiyang sing mboten seneng kalih kula Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula saking Dispenduk Capil. Dinas Pendudukan. Nggih, enten perlu napa, Mas? Badhe anu nyun sewu ngecek KTP. Nyapa kok nggih KTP berarti. Salah kok bener. Udah kentong ana. Si Tanjung. Kentong ana to, gendang tuk-tuk ngono lho, Pak. Sawimu kok iso. Si Tanjung. Dawuh Kang Papan Mas. kene aku bakal niti pirsa. Tenan apa ora? Mboten saestu Kang Mas. Saestu kula mboten tumindak neka-neka kula mboten sedeng. Ndak rewangi golek tumbaling projo. Emas telung plengkung, gumulung telung gelung. Nanging kowe malah njur penak-kepenak tumindak setting Diajeng si Tanjung iki. Saestu kula sumpah kalih panjenengan. Kang Mas. Bramu. Kang Mas. Bramu. Kok iso ngene iki des. Nika napa Kang Mas? Kang Mas, kaya apa suara apa Kang Mas? Kaya aku wedi Kang Mas. Apa kowe? Aku wedi Kang Mas. Dalang anu greget ya. Ben kita angker lho. Pak Yoyo ki kok duwe properti apa-apa to iki? Masa aku dipadake setan. Dolanan lah apa, Kang Tunggu situ sekolah. Jenengane ganggu ae kok, Mas. Kok iso. Ayo, mana tuh? Tuh. Dadi mban kono. Ora. Si Tanjung. Jawab Ayo, Rene. Kang Mas. Rene, Kang Mas. kowe tuh minta setting apa lho? Mboten Kowe tuh. Sik. Des iki bareng. Des ngono lho, Bos. Peh ngono ketut Madangkara lho ya. Ketut lho bos sik dhewe ya kaya ngono. Nyapa nyampluki aku tenang kok. Dolanan ingin. Si Tanjung. Nggih Kang Mas. Ndak takoni sepisan maneh kuwi kondo bloko ya, Dajeng. Nggih kula bloko kalih panjenengan. Kowe tuh minta setting apa ora? Mboten Kang Mas. Piye? Kowe lah kondo. Joki. Iki lho sing kene lho. Sing ning dhuwur kok des iki ngopo? Kang Mas. Piye, Mas? Saestu. Iyo. Saestu mbene wangi aku tomben. Kan sabar ke Gusti Putri ke kok tante sempat. Cakri ini kok tanganku lho. Sangkem rohongos. Apa bendaramu putri wis tumindak setting marang Gusti Prabu? Sing lagi ngomong. Menika klentu Gusti Mate Gusti Putri menika mboten wonten priye kanthi pun tresnane kejawi mate. Kowe aja nutup basa. Hang sake. Yang nanti kowe nutup-nutup bendaramu.
sakit. Aja disia-sia. Saya tak apa, malah arepe mbok mii lah. Sing ngemiki kowe ya sapa? Si Tanjung. Piye ta iki kok dadi ngene iki kepiye? Kang sabar Gusti pun. Oh, aku ora tumindak. Ing papan kene ndak pasrahke kowe sak leker gendonge. Ya gene kowe lirwa ngawas-ngawasi Bendara Putri. Saestu mboten lewat kula kawas. Aja goro. Kula mboten goro kula menika matur blokon. Ing papan kene ndak rewangi toh nyawa toh pati. Kula nyatane. Enggak. Si Tanjung. Enggak Kang Mas sakit wae. Sakit. Kowe iki nyapa kok nutup-nutupi lho. Kowe tumindak setting ora? Mboten Kang. Sepisan maneh kowe kondo. Tumindak setting. Kowe aja ngono ae. Aja ngono. Aduh, Kang Mas sakit. Si Tanjung. Pecutan aja ya. Nek winang aja. Yen nganti kowe ora kondo bloko, pusakaku bakal tak rangkake ana sarandring badan kowe. Langsung. Kang Mas. Sak menika. Piye iki mben kok dadine kaya ngene ta? Ayo kowe rono. Iki yo marah kowe ngejaki dolan ndek iki kae kok yo rene. Salah kowe ngejaki dolan ndek iki. Omongno nek ora nek apa-apa. Tolong yo. Omong. Sekak. Ketoke kok lilian dung banteng to iki. Kleru pemaine gitu. Si Tanjung. Ayo kondo. Nggih Kang Mas. Sak menika mang pejahi kula Kang Mas. Nanging kula meling kalih panjenengan. Menawi lutira kula menika anggondo arum. Kula menika mboten tumindak sedeng Kang Mas. Nanging menawi kula lutira kula anggondo amis. Berarti kula tumindak sedeng Kang Mas. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat. Kowe becik kowe suwi-suwi. Sayang. Mbane kaya ngono. Sejati aku ora tresno marang garwaku si Tanjung. Aku tahu apa yang kamu inginkan. Sejati ya kowe sing tak tresnani. Ora ono liya, ya mung kowe Byung Bang. Juga kamu yang aku cinta. Kok bathuk mbok dilak ya ngopo? Dune ora trima darane dipateni kok. Lah bene piye? ceritain lho. Si Tanjung Ceritain iki bakal ndak bukteke sak kabeh kandhamu si Tanjung. Yen kowe kandha ludri manggondo amis, Tetep amis lagi. ateges. Rono neng, engko sasuwi ketularan Ki Sekar Gadung. Itu. Belum. Si Tanjung ora atuh.